Dadi Wis. Iki mau apa-apa ini ini kok. Pak Jonan iki pripun Pak? Aduh. Pak Gareng. Kok ditakoni? Ngaku ngomong kae malah Iki kok ngurus tenan iki lho. Aku iki lho iki. Ditakoni. Ini masih takoni. Anu iki jebulipun niku monggo. Niki sinten? Mbah Clement. Pak Clement. Sekek ini Pak Clement ini. Sekomen. Oh, ini. Terus bumi ini badhe napa Pak Clement? Aku malah Anu, ini kok ini. ayam ini Lah bujune napa? sedang boten ane. Kita ate. takoni in sing nambani sapa in kok bareng. Kula sama Mbak. Sing nambani sapa? Sing nambani sapa? Saya nambahnya ini kesana sinten Mbak. Kudu bareng nawaran goreng. Oh ini nggak mungkin nggak timbangane orang mari jenengan yo piye carane. Ya, yo so. Santai itu kasus ini ditata karo nambah wong kesurupan ini.